espera que le. Bocah yang diomong malah metu. Abang Dino baru dolanan gue, bantulan para gelem. Pak, eting. Bocah gede ini semua ngeseng bayi mau ngomong, gue ngeseng dewek bayi lah. Alah, rasanya adem temen. Untungnya loro kabeh. Isor dhuwur padha loro kabeh. Ilallah. Utut pirae ta kaya kita rasane aduh ilallah aduh ora enak sepak untune loro kabeh rasane adem on kokaren aja cemelung-melung pekon akhirnya kepenak ya wake ya jangan lupa like, comment, dan subscribe di channel di bawah ini. Rolling in action. Belum ngerti telan menang. Berkat. Lah dadi.